Yo iki arek jek 11 tahun iki lho Pak. Kita warga seni pagelaran jaranan Jawi keperingan asma jaranan turangga sakti ngaturaken sugeng pinanti rahayu lir ing sambikala pinayungan mring yang maha agung kersa paring basuki yuhana mukya turangga sakti tetep jaya salaminya. Kita warga seni pagelaran jaranan Jawi keperingan asma jaranan turangga sakti ngaturaken sugeng pinanti rahayu lir ing sambikala. Ayo KBC pinayungan mring yang maha agung kersa paring basuki yuhana mukya turangga sakti tetep jaya salaminya. Iya. Ayo kalem yo. Bekas mara biyen kae tau andhap tresno tanpa bantal tanpa kloso taman asmara Gubuk kae nyimpen wati miwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rino cekatan sajroning ati datan luntur saya marati
Ayo KBS ta. Lo. aku Iyo. Yo. Yo. Eh. Iyo, KBS. Lah. Kota wisata, monggo. Yuk. nyimpan mati nganti besok nganti datan luntur saya marati kowe dadi garwa marga leret ning gubuk asmara Yuk. Kota wisata yuk. Tresnanmu biyen kaucapne ana Suramadu. Lumaku nyabrang segera liwat Tretek tumuju ing Madura. Pujanku apa sih kelingan nalika ketemu prasetyamu tak ugemi sinaksena saiki ninggalunga Rekawasa ya nambahi lara kelingan ning biyene ana Tretek Suramadu kae Yuk rancak. ati mongko jiwa marane saprene Gulane yuk. Suramadu tansah setya Gebesi. saksi crita tresna dek semono abot mas Tambahi didik mas, volume mas. tresnamu biyen kaucapne ana Suramadu lumaku nyabrang segera liwat Tretek
Ayo, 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 ayo. Hoppa. Lo, lo. Lo. Yo, yo. Yo, Ayo mundur, hop. Taan tepi jiwa raga tekan pati ning nyatane tega tegel angon cati ora ngira tresnamu mung gawe lara sing tak gadah Ngombe. rino wengi jebul muspra kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat mung kasmaran wanci turu among linduran temar mancung cinupet lelakon iki papuntone mung gawe gregesing ati ye bebasane kaya hati-hati yuk he lo wanci turu among lelinduran Sutini mulai yang desa yuk he lo ayo yuk ayo ye sumilire angin wengi liwat ruci-ruci jendelane kamar sepitin tremo Yo, keprungu wong ngene Trenggalek yuk tumetese banyu ing patusan aku sandane paturon kok aras latiku kanthi sih tresno pinarung sepi ning wengi tentrem tintren rasane pangrasa ye sumringae panyawangmu prasasan lesi atiku sing akeh bebasan udan kang ngirami pategalan garing nalikane pacar esok nyumirat mat
madangi pareden Trenggalek angata tak rasa kaya seh tresnamu ing sewengi kae sumilire angin wengi liwat ruci-ruci jendelaning kamar sepitin tremong keprungu tumetese banyu ing patusan aku sendening paturon kok aras pipiku kanthi sihing tresno pinarung sepining wengi tentrem tintrem rasane pangrasa sumringae panyawangmu prasasat nalesi atiku sing bebasan udan kang irami pategalan garing nalikane pacar esuk nyumirat madangi pareden Trenggalek ayo yuk angata tak rasa kaya seh tresnamu ing sewengi kae yo lo yo yuk dati oh Teo kaya ngene iki piye iki oh ae ayo sepi sakroning atiku nalika sliramu lah ayo Nyuwun ngarsanipun Kang Maha Suci mugi-mugi rahayu kawilujengan wonten ing wekdal dalu punika lho sambat karo tak suwun rina lan wengi iya muga-muga Gusti ijabahi
Iya. kapan anggon Yo. bisa kumpul kaya duwe Yo. taun nono Iya. tak enteni Ayo. Salam. Lagi sesepuhe melak dadi pisan iki. Aduh, repot iki. Ayo. Nyun minyakipun, Mas. Ya. Lah. Hei. Ojo lali pawalingku. Janji Ayo. aku kang setya satuhu tak enteni Yo. nganti sak Lah. balimu. Yo. Ya. Yuk, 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 yuk. Oh. Yo. Wae gambo ayo. Aku ora kuat aku lek kaya ngene iki. Yo. Piye iki lek ngatasi? Gidik-gidik tenan iki. Ayo. Wes ora kuat ngangkat iki ya. Mboke dewor kaya ngene iki mboke dewor. Aduh. Wae lah dalah. Iya. Kaya ngene iki lho. Yo. Panas iki. Oh, ditutupi. Yo. Iya. Yo, lebadu yang pisan iki. Yo kleru kok kleru. Yo digeret mudun. Jaluk gendong. Oh. Yo. Adikku iki mung sliramu kang Oh, lho. pambani. Wes. Iki ora kuat jaluk bantuan bae. Jaluk bantuan. Was, iki kapan disuwuk kaya ngene. Iki wong tua aja kok kobene lho, Bos. Merotoli. Lho, wong tua lho iki yo. Hei. Oi, wong tua. Oi. Loh, uboy. Wes. Iki piye ya? Wes Pak Sur dipanggul wae Pak Sur. Iki kaya ngene bagianmu Pak Sur. Loh, karek babonane. Dadung ngawuk iki ya. Iya. Dadung ngawuk cere Mbah biyen. Iyo. Iki dipanggul mawon Mak Dilasir. Yo. Jaluk apa ngene iki? Oh, jaluk yang-yange iki. Loh. Oh, wis karek babonane yo. Ayo wong 5 orang atas iki yo. Ayo. Jaluk ngombe. Wes. Saya kira ra sing gabo sapa iki? Yo. Lah. Yo. Ho Loh. Oh. Iya. Awas. Yo. Hop. Iya. Iya, hop.
Usir wong limo iki kok. Wis apa pikir? Awas. Up. Yo. Was. Weh, ngamuk tenane ya. Iya. Hop. Lah. Lah. Hop. Siap. Yo. Hop, digojer wong 8 engko. Dadung ngawuk tenan iki. Iya. Awas. Yo. Sing duwe enek lho iki, Sing duwe enek lho, Yo. Es. Yo. Iya. Hop, yo. Matur suwun